nang jero ah. Samene. Lah yo keri. Ngono tok ae. Usik. Wak wak wak. Ngentas opo ora? Karate cepot, pedot. Hmm? Iki mak nang nggo karate. Sing kok ngono sik wae ae. Iya, ncap nasi itu. Kok ini kena batang. Kurang tahu. Dah ditinggal ya apa sih? Kang kang, kang narik. Tonton. Tonton. YouTube mana? Mangge? Hah? Nggak no. Mangge iku tak celuki muni kuak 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 kuak. Mergi pancing HP. Oke. Kau sih kuali, tengkek, tengkek, los, gak rewel, seneng ane. Los, gak rewel. Lu sih. Mulai dari si Mari, wae disekati talen ini karet. Cek ora jarak eh, anu, iya, aku karet mau mikir doi. Sini niki bulat. Kecantol. Dah, joget tulina, nah tanganmu cantol. Untungnya aku saya kira untuk pengalaman jadi seru anu nih. Tuh, celadean. Lah, on ditotot lah Joko. Wis kok video ayo. Bareh kok. Kamera ini. Saya enggak putar satu. Dek endi kamera e, Dek? Kene yo, kene. Ini lho. Lho kok kena iki? Thank you.
muni-muni lanang kok iki dadi wedok. Kok buntutnya brondol ya? Masuk ngurat. Ngurat meling. Ulune wis elek. Lho iki lho, tugel-tugel apa celak gonteng ingonan kok basi ingonan. Ingonan paling ya. Kayak guntingan kok. Iya guntingan aja nan. Poli yo. Jarang ya. Wedok betina, biasa oyel anteng. Paling ingonan.